gantos Bu Kesi. Panas tegese semangat warga masyarakat ing Kota Madiun, Kabupaten Madiun anggene cancut gemrugut menuju kerukunan untuk kejayaan Kabupaten Madiun. Ngono kuwi. Bareng Ji Ro Lu. Wong melek sabarana tembang menika ugi kula aturaken dumateng seluruh jajaran kepala dinas ugi keluarga besar SH Terate mboten katalumpen seluruh perguruan pencak silat yang ada di Kabupaten Madiun. Oh iya, monggo mawar kuning saking Demung mumpung sing Demung dereng sare. Ya Mas. Was kabung
tunggal Bukesi yo Terima kasih, matur sembah nuwun.